Wis ngancik awan rawan bengi wis ngancik marang janji janji sing ditepati liru sumilir dene gangan pantes mesti sawange seminggu masih kebayang yo mas suara masih kelingan setahun masih keyungu wis lawas saudara jamu-jamu yo mas barang jamu godong kecumbu wis lawas senarak dinemu yo mas dinemu mandi dhuwur panggung yo mas diteng tresno jalaran saka kulino warna-wani wano pisangan sing wani pengen duweni sing wani pasti duweni yo mas duweni katresane ati sikrone remangko jajane yo mas jajane sinokoba kumis dan putih sumbar ucapannya yo mas seni tari Sekar Putri ingkang nari
Nok Janet asmanipun murup mancur cahayane sedayana sami jaksana nyuwun agung pangapunten seniman lan seniwati seni sandiwara Yuda Pumotra dipun pimpin dumateng Bunda Aja Darwini alamatnya saking Rambatan Kulon Bangkir Kecamatan Bener Kabupaten Indramayu sampean sedaya saminya sekarang kiri gambar waktu lelang pisang makanya kaca majikan nongol minangkane mamai cikok sampun lali sarang majikan sebagai kedik minangkane bapak rasa ibu carinya kang hormati dilali-lali anggar bidang dilalipur orang kelipur sindi tembangi magambreng minangkane sing mirengaken sarang nok pisae kedik aadanan sarang banat tasae kedik Mimi Akbar sini Taiwan sampun langali sampun lali salah ngasih Bunda Jauhi sinyak sing sarang bos karya budaya keding layung sore padang esung layung sore padang esung katon baik mangasak rebat kang kajitung sing de putra gading dewe minangkane sing ditembungi sareng mamai Alpin wong bulak parede sareng papa dede ayu degadi esuk nakir sore dedakir kang ditakir godong pelase nok nene sinuaju si gedung nok kojang mami nene sekeding sampun lali bae selawase mimi aji carini sareng nok cinse mama judi dekati wong taman sari lenya sing duwe srikang sareng mama santi sing arane saudi dekati wis ciri kegawaning janji adat digawa bingkang mimi amal sing anan riade kedik sareng mimi Sonia sareng ayah kembar pranggone kedik sampun lali bae selawase sareng bude Eni bos CDN sing dat Cibereng indane dewe eman sayang selawase eman sayang seumur kalau cilik sabar kedan sumodot rasa hati Mas Bomo pinangkane aurus kanong tempel wetan dewi sareng kang lebih gaul bunda lebih gaul kang adi bunda Epito sing ane Taiwan adi sareng kang Seien sing duwe mulu ayam papa mama Nadia adi bos es gandrung tapi loyo pinangkane sigak singan sarang mamerene kedik minangkane bos rombongan gempol kulon sing mirengaken mama yang pinung bulan paren sinyak seni aja lali selawase
bapak rasa minangkan minangkan majikan sepuh dilewe kembang putih ning gelungan sing teliti lan hati-hati sing waspada laku ampai nok jane sing waspada lan alon-alon alon-alon kaliwatan Bunda Jaugi alon-alon mata liwatan bagian alon asal kelakon bos karya budaya dinyewe minangkan ikan kasih suarmu eman sayang selama asing sarang mimitiara kedik wong loyang sabun ngali sarang mama mimpi kai kedik bos segara banyak pecantilan dewe saking rambatan kulon sarang mimi akbar mimi akbar sing nang Taiwan sing nyaksayani bapak rasa majikan tuangan sarang ibu caria sampun ngamon sumur digantung telaga ning awang-awang muga nesi kang karinya awan majikan nom dewek mamae ciko sarang bos Bali deh ngadi nok napi Bunda Jaugi matur kesuwun singga kawasan si kedung dewek eman sayang selalu ngasih Bunda Jaugi singga kawasan si kedung dewek matur kesun sangat sarang aarang dan matur kesuwun aarang dan bernok Natasha kedik eman sayang selawase sarang Bunda Jaugi ngadi wis ciri kekawan yang janji ada tepsi di kawang minggan bangireng reranggan ugane makan kari nyawa mandana bakang lakoni Bunda Jaugi dewek sarang aaram dane ngadi sarang nok Natasha kedik ajalan salawase eling mangkalingan jala sutralin pangendang wong ayu si jantung hati wong denok ngatoning mata nok jane wong denok ngatoning mata semplalin beane wong pantes luas bisa wangane miten tresno jalaran saka kulino warna-warni pisan sing wani pengen duweni sing wani pasti duweni katresnane ngati bos karya budaya dewek minangkan Kang Kaji Swarno sarang Bunda Jaugi kedik sing nyaksane